kadung yen kembang-kembang menor kang esmuaro winor lan yoto yota atiku sumong mangambar ambar kuku sing tupoku belon kelon kelon ler membo batoro ojo turu sore kaki ono dewa ngangklang jagat nyangkeng pokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan pangan yaiku bagian dipun wong melek sabar narimo ing para kanca romansa bengi iki awake dhewe sowan ana ing daleme bapak cek lali tulisane kelempit nggih menika pancenipun bapak Karminanto ibu Ngatini marak suwanti timbalan caos panglipur dhumateng dhaharipun para tamu binilgah sami sedayanipun nggih mugi-mugi estu kanthi sowan kula sakadang mangke saged dadosaken suka panglipur ditanjakke artis sing manggon ning pinggir dhewe ning kulon dhewe nek gak salah dipengke kleru lho aku ngarani iki anjir sing paling suweger dhewe ngendikane para tamu ngajeng anjir katuran jumeneng panjenenganipun Mbak Ayu Nina Bobok. Mangga. Romansa Sinengkuyung Mayar Radio Sound System kang dipun pangarsani langsung dari penjalanipun Roko Mas Sumarsono lan ugi punakawan video syuting menika Bapak Ibu Mustika FM kaya ngerti nih piyayi ini sak meneng ngono lho sepote kok ya dawu Inje, mereka bapak ibu nek penjenengan dereng mangertosi. Mereka Mbak Ayu Nina binti Suharno MC. Dan gini mereka piantuni pun. Lah ya pak ya cilik sak aku lho, anak sak meneh gedhe ini. Masa. Lah, kaya ora tau ngerti kowe. Inje, mungkin mau salam-salam dulu buat bapak-bapak kanca-kanca. Inje. Mangga. Bisa dari ngomong dalam ngaturakan, sugeng dalu para tamu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun pak. Terus suwun. Salam buat bapak ibu yang di rumah. Pumpung disiarne Mustika. Pak Camat, Pak Bupati.
Pak kami tua. Ke Pak kami tua. Mbak menemangke sangka saking para pepundhen sedaripun. Jika kados padatan pandemen seni, pandemen budaya wonten ing tratah Klampal. Sakiwa tengeripun mangke gonjok ngatur. Jika badhe ngersakaken pajumbang lelagon mangke kersanipun gayeng regeng pawer medal dalu menika mangke nyumanggaaken. Nggih. Sasmito seratan estu kawa tengge. Dik Nina diaturke gendinge apa? Mas. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Aku ki kabarono lho. Kok mesti lho. Favorit kok Mas isone yo. Sambi, jan, komplit cawisane, kari obo pokoknya. Bosnya ibu di salonnya. Tenan, ya mereka wonten teh, wonten daharan, camilan, aja bangga dipun sambi. Pak Pri, lanjut. Saben, saben, mapan turun. Mapan turun. Syuting Mustika FM. Sunny.
rambokal. Bapak nih wae suarane apik. Tibane anak suarane ya becik. Ora kaya anakku. Pak itu tukang mendem jare. Lah iya. Trahyor lek. Niku. Ya anakku ke pak tukang bon, anakku senengane reyok. Jan. Ayo terus ke. Saben saben